Kowe iki ngapa ya, Mir? Nata sirahe anake sampeyan ae dhewe. Bagong kowe kok setan kowe. Kok kaya ngono kelakuanmu Iblis kowe. Bagong kowe ngisen-isenke bendara ngisen-isenke kulawarga. Gong. Sembrono ya sembrono ning ora kaya ngono itu kok banget nek sembrananmu kaya ngono kuwi. Sek. Kosiye. Ada apa? Aku ora guyu. Ndak ming tok jak sembrono. Ada apa? Ana apa? Ndaramu tekan kene ngendikake nek kowe tumindak kurang ajar karo ndaramu Banowati. Mir, Sama sing ngomong ngono. Ndaramu Janaka. Gus. Agus dungkul kowe. Ndara Janaka? Piye? Sampeyan iso ngendika kaya ngoten niku dasare napa? Ampun wonten paring pangandikan sing boten wonten nyatane lho. Niku mboten bener kaya ngoten niku. Sing paring pangandikan Koko Prabu Mandura, Koko Prabu Dewi ingkang adu arep karo kowe. Malah Koko Prabu mbok gawe wirang. Bagong, aku isin duwe ponokawan kaya kowe. Terus wajibe aku ingkang matrapi paukuman karo kowe. Hukumane Ndara Janaka? Kowe tak pateni. Ya trimo mlayu ora salah apa. Al-Fatihah kunjuk Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Koko Prabu wonten dawuh. Dinten samangke estunipun kula ngrawuhaken para sepuh menika namung badhe nyuwun senjata pitulung supados kula menika saged ngrangkani dhateng pun Nyai Ratu Banowati Hiwadene. Ngantos dumugi sak mangke kula mboten saged nyupekaken dhateng menapa ingkang dipun lampahi dening Nyai Ratu Banowati. Yai, penggalipun Bapak Durna menika wonten leresipun sampun ngantos sanget-sanget anggenipun paduka menggali dhateng garwa. Kula kinten namung kagol kagelan penggalipun. Mangke menawi sampun rem penggalipun ingkang garwa tartemtu caket malih raosipun kaliyan paduka Yai Prabu Ngastina. Nalika semanten dereng paripurna sami Balwacana kasaru pelajaripun abdi dalem taman kadilengleng. Abdining Dyahayu Banowati mlajal-majal katebian mangono pangudas manungsa. Tobat Gusti kula nyang sinuwun kula nyang sawat. Jamban. Nggih. Iki ora positif to iki. Suarane mau iki kaya ayu apik kok metune kok ting pletot. Nuwun sewu kula wau mbeta radio. Dapukane ora bener jane ngene iki. Ono apa? Nyuwun pangapunten sewu kalepatan Diagung Pangaksami. Kula menika abdinipun ingkang garwa Gusti Ayu Banowati. Yo. Nuwun sewu lho sinuwun sampun kinten kula menika wadul dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun namung menapa ingkang sulem kula sumerepi menika kasunyatan. Nalika semanten Gusti Ayu Banowati menika ketingal wirawiri wonten ing taman. Sajak nyubriyani tumunten kula totaken saking katebian piyambakipun manjing wonten ing patenggan tumunten kula nginguk sekedhik wonten ing patenggan menika kala wau jebul wonten ing madyaning patenggan menika wonten piyayi kakung ingkang garwa nuwun sewu ngurung piyayi kakung wonten ing patenggan sinuwun jagat dewa Bathara. Koko Prabu wonten dawuh Yai. Panjenengan midhanget piyambak aturipun mban menika. Iki cetha nek saniki ketok sing dadi perkarane. Jebul Banowati, Yai Ratu Banowati sampun wantun ngeliya piyambakipun sampun ngurung sawijining priya wonten ing madyaning patenggan. Mban wonten dawuh. Wilm Nisya. Inggih nyuwun pangapunten. Kula mboten wadul-wadul namung menapa kasunyatanipun. Yo, tak tampa. Inggih. Mboten dipun paringi hadiah. Sesuk gampang. Oh nggih, matur sembah nuwun. Wis.
tiwas nyantek-nyantek. Lah entuk apa-apa ngerti ora sawadul aku mau. Oh Prabu kados pundi? Lho. Lah menapa inggih badhe kelamban Yai Ratu Banowati mentolo kados mekaten menika. Aturipun ban menika mboten badhe goro. Aturipun ban menika mboten badhe dura. Menawi caranipun kados mekaten cetha Yai Ratu bani-bani nisihaken katresnanipun Duryudana. Oh Prabu. Koko Prabu kula nyuwun tulung bocah lanang sing mapan teng taman negara Ngastina. Mang cekel mangadepke teng ngarepan kula geceke sirahe. Istangan dawuh. Kula ngertos kados menapa kagiat penggalih paduka anak Prabu nanging perkawis menika sampun ngantos dipun damel sungkawa nggir. Kula triyemut menika wonten madyaning pasewakan sampun ngantos ketawis dening para nayaka lan para kawula. Mekaten kawontenan tuwin lampanipun negari Ngastina. Kakang Durna, pripun? Sampeyan mireng piyambak ta napa sing diaturke kalih emban wau? Lah, ra tenan ta. Oh, jane kula mau ajeng matur kaya ngoten. Nang merga kula niku njaga karo penggalih anak Prabu Duryudana aja nganti sakit penggalihipun krana atur kula. Ning jebul nyatanipun kados mekaten to Dipati. Niki wau pun kula tonton. Sekanthi pramana jati netra batin. Kula weruh glibete wong lanang wonten ing taman Kadilengleng. Ning kula meneng mawon. Nek ming kaya ngoten wae iso wae. Anggere ning wong laporan kok sampean kaya wong ngerti, sampean kaya wong ngerti. Lho, sampean mboten pitados. Percaya ning ora usah dadak pamer kaya ngoten. Sampean iso omong kaya ngoten niku merga sampeyan entuk ngrungu emban le laporan kalih sinuwun Ngastina menika kala wau. Lha mboten, wau niku kula pun weruh. Kula wau liwat taman Kadilengleng. Oh. Wonten wong grudung sarung menika. Ajeng kula lake kula ora wani wong nyatane kula ora nduwe wewenang tumraping taman Kadilengleng. Oh. Ning kula ngerti. Kula ngertos. Nadyan dikrukupi sarung ning wong niku pancen wujute lanang. Oh. Kok iso lanang? Ngerti kula, ngagem training. SMP negeri. Traininge. Nggih. Kalih nggen sarung dhuwur siran niku dicantali kacamata. Oh. Kacamata cepleng siji. Oh. Nggih. Datane wong lanang. Ning kula ya ora wani aruh-aruh wong nyatane kula niku ya ming abdi. Kula menika ora duwe pangkuas tumraping negara Ngastina. Mula nek nganti kula menika nyarusiku karo wong lanang sing jodhok enten taman Kadilengleng niku. Wah. Dosa napa sing ngajeng kula sandhang? Oh, ngoten. Ambarang wonten negari Ngastina, anak Prabu Duryudana paring dawuh, penggalihipun bingung merga Dewi Banowati sampun telung candra menika. Sikapipun mbaya sing nganggo basa sing apik. Tiwas apik-apik kudu radong. Wong niku undha usaha Dewati. Oh nggih. Sipatipun namun mboten tresna kaliyan anak Prabu Duryudana. Kula lajeng pikiran kula balik wonten ing priya bersarung menika kala. Nggih. Apa iki sing dadi jalaran? Ning kula mboten pantun matur. Lah bareng ngomban sowan menika kala wau, matur menawi Dewi Banowati nyengketaken piyai kakung wonten ing patenggan. Lah ra tenan, ndara dasih. Waduh. Ndara dase niku napa? Angge ndarane asih. Riki niku akeh wong pinter sing kagungan daleme sastrane medeni apun sok sastra sing apik-apik. Kok ming ditandhike sampeyan sing sastra patri. Ngelas cengelmu iki, Pak. Nggih ampun nesu kok ya. Niku, nek cara kula sakmenika ngaten ki mawon. Nek cara kula lho, Dewi Banowati sampun ngantos diparingi papan wonten negari Ngastina. Jejemberi. Wis mirang-mirang ke anak Prabu Duryudana. Anak Prabu Duryudana menika Nalendra lho. Panjenengan menika Nalendra sinembah dening para kawula sak negari Ngastina. Malah sanjabaning rangkah kawula negari Ngastina menika sami nyembah kaliyan panjenengan. Lah kok men dikiwake karo wong wedok. Monggo lek lakoni teng negara Ngastina apa ora edan? Nggih. Apa ora edan niku? Apa jenengane ora orek-orek marang pasuryaning Nata Ngastina? Nata Ngastina menika Nalendra Gong Binatara. Sapa-sapa nyembah Sugih Bandha Sugih Bandu. Sugih Bandha tegese apa? Kula mboten ngerti tegese. Sugih Bandha niku Sugih Brana pice. Sugih Bandu? Sampeyan ngerti napa Sugih Bandu? Sugih Bandu niku sugih alat sing nggo mbiyak rambut. Nika Bandu.
Ah dudu bandu to? Dudu. Konjur sak penake dhewe. Ngaten menika Depati. Kok sik. Aku tak omongan sing ora. Burung pancine ketawa wis ketawa. Sampeyan ndi-ndi kok rumangsa kula nggawa dolop to. Nggih nika sing marai kula semangat. Oh. Nonton jaba orang guyu sing penting dhek guyu kula wis seneng banget. Oh. Kakang Durna. Nggih, mila saking menika, Nger. Samangke menawi cara kula Dewi Banowati dipun singkiraken saking negari Astina. Dewi Banowati dipun dawuhi supados kondur wonten negari Mandaraka. Panjenengan tasih gagah, panjenengan tasih sentosa. Menawi panjenengan menika pengen garwa widodari kemawon kula kinten saged kelampahan, Nger. Sampeyan muni pripun? Sampeyan muni pripun? Lha mboten muni-muni. Sampeyan ngerti mboten? Banowati niku urip kula. Banowati niku urip pripun Duryudana. Oh sampeyan wani ngendika kaya ngoten. Sampeyan wani matur kaya ngoten dasar momo. Melu rombongan kene kok. Apokmu kapan? Kaya keminter-kinter iso. Keminter-pinter kok keminter-kinter. Kaya keminter-pinter iso ngrampungi perkara. Ora ngerti nek Dewi Banowati banget nggone ditresnani dening anak Prabu Duryudana kok iso matur Banowati kon nyingkirke nek ora wong. Aduh, sepatune anyar. Perfil. Mengker file kok pamer. Nek cara nggen kula niku wis ora dienggo. Arek ki sampean. Niki tokone anyar e. Padake ora. Lagi toko diresmekke biak, kula langsung tuku. Oh. Kok menggoke nengen kabeh. Pun mboten saged sepatu to? Nggih. Ning mbok kaos kakike ganti. Lho niki modele. Sanduwar kemiri niki model. Gaul. Oh. Pripun sampeyan ajeng wangsulan napa? Anak Prabu Duryudana nes duka kados mekaten menika ajeng wangsulan napa? Wong kok omongane ngawur. Senengane sak penake dhewe. Taplak kok nggo surjan. Niku nek nggen kula taplak meja. Kok nggo surjan. Sampai iso meneng mboten? Sampai iso meneng mboten? Rasa melu-melu rembugan. Jenengesan. Kula mboten ya. Kakang pembantu. Saisane nglakoni. Kula niki lagi sedih, kula niki lagi ora penak atine. Sampeyan omong, gojek terus karo Begawan Duna. Wong gerangan ora ngerti tuwa. Ora ngenggoni le tuwa. Mubeng-mubeng napa? Anu mernahke kursi kok nggih. Sampeyan saniki mangetape para Sata Kurawa. Kartomarma wonten timbalan. Kurawa kon nyekel maling sing wani mapan kadilengleng paman Wang Budal dina niki. Ngestaken dawuh nggih. Ayo Kakang, monggo Dek Pati kula derekaken. Yeah.
Tobat. Ponokawan Bagong. Ponokawan Bagong. Wonten dawuh. Tobat. Aku ki gumun lho karo kowe gumun. Sawetara wektu mapan ana ing Taman Sari Negara ing Ngastina lah kok rasaku urip kaya kebak. Seneng atiku pokoke ora iso digambarake. Kowe iki lagi apa-apa sarwa pinter gawe wedang ya enak banget. Tobat. Ora nyono mula kowe didesnani dening kadangku Yayi Janaka, jebul tinemune kowe abdi sing pinter banget. Mongko kowe resik ya sarwa resik. Kowe ngepel ya katon jlambahe katon resik. Kowe ngombahi ya pinter. Tobat. Ya menglepmu mepet ya aja pindah-pindah nggon. Celanaku ilang. Sing pundi e? Tobat. Sing kuning. Karo sing janggon. Kula sak. Soale kula jajal kok pas. Ora ngajar nak ya. Abdi ning senengane Bagong Wonten dawuh. ngene kowe tak kandhani. Nggih pripun? Kowe rasa bali ning Ngamarta. Terus Kowe dadi abdiku. padha wae. Ning kono batur, ning kene batur. Lah terus karepmu piye? Ya ora mundak pangkate. Apa to? Metenggung. Tumenggung apa-apa. Ora mung abdi, ana mung abdi wae kula teng kula karang nek anu ngepel pinter, umbah-umbah pinter niku karang teng Madukara niku nek Ndara Sembatra, Ndara Srikandi pas mboten purun umbah-umbah kula niku iso ngumbahke kagungane Ndara Janaka. Tobat iso resik. Nggih. Lek mung gosok jan. Nggon-nggonan. Nggih. Panjen gentriku niku kudu tak klepi. Ndak ngetel. Iya, seneng aku. Nggih. Tobat ya kowe piye saiki kowe njaluk apa upama kowe rasa bali ning negara Ngamarta kowe njaluk apa? Kowe njaluk pangkat apa mesti aku bakal maringi. Aku kuwi garwa Prameswari negara Ngastina. Yen kowe kepengin njaluk pangkat apa kok tak aturke sinuwun Prabu Duryudana. Mboten sah. Mboten sah diaturake. Lah terus kowe njaluk pangkat apa? Sakniki kula tak takon kalih sampean. Iya, mbok rambut mungkin dikrembiahke wae ngopo to digucer ngono kuwi. Niki ra iso diuculi karete. Pun ngenten iki. Ya wis, nek kowe iki bagus nek diuculi. Nggih mboten napa-napa. Bagus karo rae gumantung le nyawang. Iya, tobat. Kowe iki arep elek ning nyenengke. Ning oke lho wong bagus sing marai mangkel. Wong bagus sing marai gerus. Nek cara aku ora butuh bagus, uripke butuh seneng. Yen ana sing iso gawe seneng atine Banowati tobat pengen nyanding selawase urip. Nah niku kata-kata sing menyanding selawase urip niku mang garis bawahi to ditip ek abang. Mang ditip ek kok abang. Omongane kok ora genah. Tegese piye? Kula niku ya duwe gegayuhan. Ning gegayuhan kula niku ya tak jumbuhke karo kahanan kula. Kula niki mung batur, kula niki mung ponokawan. Iya. Nggih. Nek upama kula matur blokano kira-kira pira? Piye? Piye kok pira? Heeh, kira-kira piye? Ya ora apa-apa kowe bloko aku malah kepenak aku lungguh kowe. Nampa kapan dadi gunemamu? Aku luwih cetha ngene nampa gunemamu, Bagong. Ah, yakin? Iya. Nan? Iya. Ngapusi lho. Apa? Ora ngapusi. Ora. Aku ki Prameswari ora seneng ngapusi. Ngene. Iya ya. Iki sing arep diomongke iki apa ngarep omong kok bingung. Ngono apa ku jenenge? Upama misale lho. Iya. Kula kalih sampeyan niku kosike to? Misale kula kalih sampeyan niku pit-pitan.
Iya. Pit-pitan piye kowe iki wong jeneng Prameswari kok pit-pitan? Mboten ora plesatke kok. Tak plesatke dhewe. Mergo bingung lek kula arep omong. Anu napa? Nah. Tek ya. Rasa malang kre. Ngopo kok irunge ndas-ndus? Upama ngene ya apa jenenge diselingi riyen nggih Prataruna anguji kok nek sing dalang tengening laras cek langsung kaya pepundhenmu mau sore kowe arep melu-melu ra jegos karo laras ora iso kok arep Prataruna aku pengen banget sono. Piye nek aku kowe minggat to kowe? Ketutupan raimu marai kendel aku. Ngapunten, Bos. Rumangsaku saka pelok bem tekan pelok barang kok cek ngono. Luar biasa tenan. Pak Mbah. Sapa? Kowe edan. Cingkara bala-bala upata. Piye nek kowe karaku ngono mau? Ngono piye? Lho, astane Pak Sukron mau lho. Ngono. Sobat. Aku ora weruh. Lah wis gagal iki. Ngene ya. Nun ngangen Dewi Banawati. Iya. Kula niki pripun nggih? Sowan mriki niku jane mengajeng neter ketrimaning urip. Neter ki apa? Neter niku kewan cilik mangani kayu. Kae teter. Tetek apa teter? Nyengenges dhewe malah. Kowe engko sik kowe sabar ya, kowe limbukan kok soalé ora patek lucu. Oh nggih. Apa ya? Kejaba kula ajeng neter ketrimaning urip kula. Iya, Mergi kula ngimpi. Tobat. Kowe ngimpi apa? Dek malam Jumat kliwon wingi. Sastra kasih Sukra. Andeng Sukra. Sukra kasih Ora ngerti basa kok. tak kira nek sastra kasih. Sukra kasih kula ngimpi. Ngompong ngimpi niku dipitung dadi 3 perkara. Iya apa wae? Siji. Titiyane gandayane puspa tajem. Werdine apa? Arep nembuk impen dirembuk sik wedine apa? Titiyane iki tegese piye? Jam pira? Manut. Lho. Ngimpi kok manut. Oh iya, Dik. Jam 09.00 tekan jam 12 niku titiyane. Titiyane iki tegese piye? Menurut kula lho niki gandeng niki dalange akeh banget. Mengke ndak kula disalahke niku mung wong ketonto. Tegese wong ketonto upamane duwe pepinginan sing ora kasembadan, durung kasembadan niku nganti kegawa wonten ing mimpi titiyane jam 09.00 sampai jam 12. Sabar niku dunia dalam berita. 12 tekan sak banjure Gandayane. Titiyane bener Gandayane. kuwi jam pira? Jam 12 tekan jam 2 niku jarene nek wong ora ngimpi wektu jam 12 tekan jam 2 niku jarene mati suri. Apa mau mengal Bapak? Ngimpi. Puspa tajem itulah ngimpi yang akan menjadi kenyataan. Iya. Kula ngimpi niku aduh. Ngopo? Kula diladosi kali
Anu sapa? Alah. Mula kula mriki niku jane mung kepengin nyocoke kathok. Lho. Nyocoke kathok piye? Teng ngimpi niku wernane jambon. Nah, terus kula ngenger ngumbahi niku kula pilih jebul ana tenan. Gambare Hello Kitty. Tobat nganti tok sak kuwi to. Heeh. Digel. Tobat. Lah terus piye? Nah iki kula ajeng anu. Mbok upama teng ndang ngimpi niku jan ling ngumbahi wong loro. Lah tobat. Wong loro sapa? Sampeyan kalih kula. Kula sing nguceke sampeyan nduliti sabun. Kula nguceke, terus kula cemplungke teng bilasan pertama, ember pertama blung ngoten. Terus kula uceke meleh. Iya. Terus sampeyan sing nganu ngesoki ember kedua kula sebum nganti sak lemepe. Bareng kali kula. Tobat. Ngono kuwi impenmu nggih. Bar niku terus kula nimba. Sampeyan siram. Tobat. Ning nganggo kemben. Iya. Wong tak kon nyapa ora gelem. Hus. Kula grujuki nika wis pokoke mesra. Lah teges bareng anu ngimpi niku kula ora iso lali karo sampeyan. Tobat. Bagong kowe tak kandhani ya. Kowe tak kandhani ya Bagong. Heeh piye? Kowe ngerti ra? Sadurunge Jumat Kliwon kae dinane apa? Mes. Udu. Padha-padhane kliwon. Selasa kliwon. Iya, Anggara Kasih. Heeh, terus aku ki yo ngimpi. Iki ngapa ya? Ora ana apa-apa kok ana abi digajul raine. Saking gemes kowe iki. Sak kepengin ngerti kata-katane ngimpi napa? Tobat. Impenku nalika semono kaya awake dhewe iki munggah gunung. Udus. Siji apa loro? Siji. Ora asik. Aku nek munggah loro ya biasane. Iya. Munggah gunung tekan dhuwur, kowe karo aku ki ngawang. Sesawangan sing endah-endah Bagong. Walah, asli. Iya. Nang kono kuwi mudune ya bareng. Lah kok mulia ora ning negara Ngastina. Terus ning omahmu ora coba. Aku ya gelem digawa ning omahmu. Mongko sarwa kuciwa nggonmu ra ya mung kaya ngono kae to. pendopo. Iya. Ning payone ana gendeng, ana seng, ana plastik. Ora kaya ngenten iki. Iya. Pokoke ndi sing iso ya bae pokoke. Iya. Iya Bagong iya. Nalika semono aku terus urip ana ing kono Bagong karo kowe kok katon tentrem ayem nadyan ora kecukupan apa-apane aku yo ngakoni yen aku njaluk apa-apa kok mesti semaya njaluk apa-apa kok mesti semaya ning ati sing wigati ati kuwi seneng rasane Dendetel kae pelok ora iso wis dhewe-dhewe pokoke wis pokoke nek ora sing spesial anu kene cerdas tenan wis angel iya ngono Bagong terus keputusannya piye iki? Ya piye aku ya manut karo kowe nyatane kowe nang kene sak suwene iki aku ya seneng. Kowe seneng ra manggon nang kene? Seneng. Ora ragas e. Kon ra seneng. Mangan kari mangan, ngombe kari ngombe. Ya mung le tidur itu terus le turu sampe nang jero kula ning jaba. Mbok dadekke siji. Tobat. Ning aku tak nanteng karo kowe. Nek upama nggon impen iki ditadekke tenan piye? Maksude? Ya kene tak kumbane, kok sik. Njur arep dikumbahi ora. Acopot kesisan. Ngawur. Maksude piye? Iki Banowadi di luar konsep ra masalah. Tegese kowe urip karo aku ya nggon impen mau lho Bagong. Asli? Iya. Nan? Tenan. Masuk.
Kancane nek matamu. Bagong ki apa sapa kok dienggo. Asli, iya tenan. Wis ki dodo limbuhan. Ayo dari limbuhan. Sing apik. Ngaturke apa wigantine bengi iki? Ya Dik ya. Gak tau patur kudur. Konjur, yo Dik yo piye? Lah wis resmi kok. Wong seneng katresnane keplok kudu tangan loro. Ngoten. Aku wis tangan siji, sampean tangan siji. Keplok pluk wis muni. Tegese tresna wis menyambung. Jadi satu. Mula ana tembang sambung menyambung menjadi ngono. Betul sobat mikir kan saben ngomong kok nyenengake. Nyenengke angel golek wong ngene iki. Engko ning ora karo guyu lho engko aku. Calucel. Betul. Nyenengke. Piyai putri kaya ngene. Heeh, kok. Ora wis nyasar ta. Tobat. Kok sajake rada. Ragu-ragu Bagong. Piye? Tak pikir-pikir niki nganu menimbulkan masalah. Perkara apa? Nek Sinuwun Prabu Duryudana prisa mongko sing manjing taman Bagong. Kurawa mesti dampyak-dampyak ajeng nyekel kula mesti rebutan. Urung ora urung Bagong mesti tekaning pati. Nek kowe mati aku mati. Tenena. Tenane, heeh tenane. Tobat tenan. Nek aku lara. Nek aku dikeroyok Kurawa, aku ya kudu dikeroyok Kurawa. Pokoke sebaya mukti sebaya mati. Nek pancen wis niat ngono tenan, wis ben tak tekati. Tobat. Aku saiki tak takon uga. Terus bojomu ning omah piye? Duleke. Wis semen ngopo? Tobat. Tau leke nang omahe ben. Surapati opo enak. Anak-anakmu titipke panti asuhan. Domongke nek bapakne mbokne mati, ngono wis beres. Tobat. Terus tenan kuwi. Ha, ning ya aja ngono kuwi, ora terus ora basa garwa iki karo Piyai Kakung basa. Tobat penjaluke kok aneh-aneh. Ayo men mantep ya. Nun inggih kok tak lenggah ngandhap ngaten menika. Nah, ngono. Diamon, diajeng. Arang sok sasar susure. Ayo wong grogi iki werna-werna omongane nggih diajeng Banowati. Kula wonten maring dawuh Kamas. Teng cermut nang ngendas. Inggih. Tempat tidur ditebahi. Inggih ngestaken dawuh. Ning panjenengan kaya siram. Anemu gak tempat tidur ape kok ora siram babar blas. Mongko sprayine iki ya putih panjenengan terus munggah. Engko njur ngetel. Engko tak kumbahane diajeng. Estu? Heeh. Wis ngonten mawon. Engko nek kira-kira aku ora tekan kene, nek aku arep dicekel, kowe kudu dicekel. Aku arep dilara, digawe lara, kowe kudu lara. Aku arep dipateni, kowe kudu dipateni. Wadene inggih. Nek ana pancen sing arep misahke katresnane awake dhewe, weras malang bakal tak putung. Panjenengan wantun, wani. Piye? Tekati yo. Plegudhuk swaro gembal Semarante. Dik Pate. Pripun? Niki kok dadi ana sandal wong lanang tulisane BG. Engko gek Bagong Darmono. Sinten jenenge Pate? Mboten ngerti. Aku sandal jepit wangune wong kere niki. Nggih. Wong ora duwe cetha sandale jepit kaya ngeten iki. Tur udu seleo. Napa? Seleo. Sewalo seleo. Cetane iki memuran iki. Nggih. Iso dikater kaya ngeten kok. Empuk niki sandale. Dibuang Dik Pati dibuang. Nggih. Pun kula buang. Nuwun sewu nggih dipun dodhok malih nggih. Yai Ratu Banowati. Yai Ratu Banowati. Kula nuwun sewu menika ingkang raka ing Mandura. Yai Ratu Banowati. Kok tak mulai ya. Batu-batu. Ora sawedi nek panjenengan dipun piloro kula ya kudu lara nek panjenengan sedo kula ya kudu mati pun ngaten man sebaya mukti sebaya mati.
Urung ngapa-ngapa ya mati. Anjing ngapa iki hasilnya? Sama juga bohong. Yo mengko. Mbak saiki. Mengko nek wis rampung perkarane. Ya Ratu Banowati. Bukaan lawange. Ya Ratu Banowati dipun buka korinipun. Nuwun sewu Kakang Prabu, sekedap Kakang Prabu sekedap. Yai Ratu. Wonten dawuh Prabu. Wonten satu ing kembang ingkang sowan ngabiyantara wonten ing Datulaya ngendikaaken utawi muja atur sanipun Yai Prabu Duryudana. Menawi mban kala wau sumurup glibetipun Piyai Kakung mapan wonten ing patengganipun Yai Ratu Banowati. Tobat naminipun sinten? Ngaya wara sak penake dhewe kula menika mboten nate nyingitaken Piyai Kakung wonten lebet ing patenggon. Jenengane golek-golek perkara kula menika mboten nyingitaken sinten-sinten. Nuwun sewu. Kok jenengan yasa patung kados mekaten menika? Ana niku Piyai Putri kok tuku patunge wong mledeng. Menika pancuran. Pancuran inggih, namung kemawon dereng kula damel blumbang kinarya pasabaning para satomina Prabu. Oh iya sampun. Mangke wonten saking mriki menika mijil toyanipun. Lajeng mantur ngaten dumugi wonten ing kolam. Waduh. Supados dados asri Taman Negari ing Katilengleng. Oh iya sampun. Sampun, ae ngatur sampun. Ae ngatur menika sanes dia. Sanes. Ing atase reca sarungan. Panci menika saking mrika, Prabu. Saking mrika. Oh iya sampun. Swara apa to iki ngaku-ngaku? Pangapunten. Oh, nika menapa ambune teng-tengan kaya ngene. Sewu nggih. Nuwun mapunten, Bu. Nuwun mapunten jatosipun. Sampun caket-caket lho mboten sekecok Yai Prabu Duryudana. Dados menika pepasren ninggal Taman Katilengleng. Kasinggan mekaten. Mahirwin. Kok kaya-kayane kok suarane tukul saka kene. Ngak-nguk. Monggo tak sawang yen watu kok meka kaya ngono. Pati nduga mono iki reca apa? Lho, Bagong iki parat. Wah, menungso ora tatanan. Yai Ratu sanget-sanget agen paduka ngiyas dhateng ing Raka Mandura. Teka panjenengan Mentala. Matur citra lan ing Raka Mandura. Nyuwun pangapunten. Bagong. Anggep apa kowe? Kok mledeng ning kono apa? Anu ya wedi. Takut. Wedi karo sapa? Kali sampean. Ngopo kowe wedi? Amargane kula teng mriki. Yai Ratu. Wonten maring adawuh. Samenika kula nyuwun prisa. Inggih. Piyai Kakung ingkang mapan wonten teleng ing kamar menika sinten? Inggih. Nyuwun pangapunten Bagong. Lho. Memang iya. Wah, panuswane jajalan. Kula nyuwun pangapunten lha kok Bagong mapan wonten ing taman menika. Dasaripun menapa? Tobat, nyuwun pangapunten blok sedaya kemawon. Kula menika tresna kaliyan Bagong. Lho. Tresna dos pundi? Inggih, tresna kepengin banget dipun mengku garwa dening Bagong. Dasaripun menika piyambakipun nyenengaken kula sampeyan saged remen manah kula. Lho, nyuwun pangapunten panjenengan niku garwanipun Nyai Prabu Duryudana. Ngertos. Niki jenenge wis ora tresna napa meneh. Yen kula sampun boten tresna badhe menapa malih. Kok Prabu Duryudana kula aturi emut. Bila kula sampun boten tresna sak mangke monggo kula dipun pisah ya ora apa-apa. Ana sing nampani. Sinten? Lah menika. Kakang Mas menika. Angling Darma.
Kula nyuwun pangapunten, kula tak rembugan karo Bagong. Nyuwun pangapunten rembugan kalih kula. Kula nyuwun pangapunten, kula tak rembugan karo Bagong. Diajeng wonten dawuh edan basa barang iki lho. Nak aturi tindak ana ing mburi. Inggih. Namun menawi panjenengan mangke Kakang Mas kenging menapa-menapa. Ora usah piye-piye to, santai. Aku ora apa-apa. Apa sing wis diucapake sumpah di antara kita? Panjenengan sakit, kula sakit, panjenengan pejah, kula pejah. Ah, berarti nek aku dipateni Prabu Baladewa, kowe golek dalaning pati. Sendika ngestaken dawuh. Lenggah wingking. Inggih. Santai. Inggih. Pripun, Den? Anggep apa kowe tekan kene? Anu, ngumbake kathok. Lah kok ora bali? Mboten entuk bali. Sing ora itu sapa? Niki. Sayangku niki. Sayangku dengkulmu amoh. Kuwi iki bendaramu. Nuwun ngapunten. Ora nyawang bendara, ora nyawang batur. Tresna niku ora milih derajat pangkat. Tresna niku paringane sing gawe urip. Gusti wis paring katresnan karo Dewi Banowati, katresnane Dewi Banowati tumuju marang Bagong. Bagong wis dinaiki katresnan. Wis padha-padha tresna. Ana ndine? Kejaba mung kudu dijaupke. Ning kowe kudune melek. Melek iki kan mau. Kowe melek oh ya to Yayi Ratu Banowati garwane Yayi Prabu Duryudana. Mang takoni Banowati tresna mboten Yayi Duryudana. Pun mboten tresna. Tresna niku iso luntur. Lho, arep dinaik dhuwit pirang-pirang arep dinaik derajat pangkat bebasan nganggo emas. Ngandho apa nyamping mas ginepeng. Ning nek pancen ora atine ora tentrem atine ora seneng ora tresna, pripun? Aja napa sampean? Lho, mboten lho niki kenyataan. Kenyataan. Dadi mboten sapripun-pripun. Pun panjenengan mboten sang gagas Prabu Duryudana saniki panjenengan tak dadeki seksi. Seksi apa? Ijab kula. Lho. Wedan kowe. Soale kula dereng gadah seksi. Dan Semar sing ora gelem tak kon seksi mesti ora setuju kula entuk Banowati. Mergo kula nek mukti Gareng Petruk Semar niku ora seneng. Mula kula golek seksi sampean mawon. Edan kowe. Mboten edan iki kenyataan. Ayo kowe bali. Kowe bali. Bali teng pundi? Nang omahmu. Kowe ora gelem bali aja kelakon tutuk. Gelandang nenggala kowe. Woi. Kang Mas, ngatos-atos Kang Mas. Santai, santai. Rasa kuwatir. Ora usah wedi kowe, Dik. Tenang pokoke nek musuh aku ki ditantang wong ora tau wedi kok. Aku ketoke pancen wong kalan. Ning nek wis ana kata-kata sing nyerempet menuju kematian, nuwun sewu, Bagong ki menungso ya, Mas. Aku ki menungso. Arep aku wong ora duwe, arep aku wong kere. Nek sampean lek ngucap sak penake dhewe kaya ngono iki nuwun sewu. Kowe karo aku ki padha-padha menungso. Sing bedake men derajat karo pangkat. Kowe wong sugih, aku wong melarat. Tapi di mata Tuhan kita sama. Tobat. Kula atus-atus. Santai kowe, Pak. Ben ora apa mati, sing penting wis ngambung. Ula edan. Mboten edan, pengen ta kowe cungar-cungir prek. Ora bakal pengen. Asline ya, heeh. Ngene ta kowe? Ngene. Jengkolmu mlocot kuwi. Baladewa ki wis menep. Menep kok ana ngerti kanan kaya ngene iki ya tetep. Teng piye? Ayo piye? Sae ngejawab apa? Bagong ora gelem bali sing ngono karo Cok lakon tucuk kroyok Kurawa golek papan sing jembar Prabu Baladewa. Bapak Durna. Wonten dawuh, Ken. Kula caosi prisa. Lho, wonten menapa kok panjenengan sajake kok gugup kados mekaten menika? Panjenengan ngertos mboten? Mboten. Kula caosi prisa. Nggih. Panjenengan ngertos mboten? Mboten. Inggih kula caosi prisa ing mapan wonten telenging Kadi Lengleng Taman. Nggih, sinten? Menapa sampun pinanggih kalian Kyai Kakung badhe ngebang dhateng pun Gusti Ayu Dewi Banowati? Sampun. Sinten? Panjenengan kula kandhani mesti kaget. Mangke. Wong kok senenge kok dhisiki lho. Wong arep dikon kaget kok kaget dhisik.
Hubungane kali jantung Dik Pate. Oh. Nek nganti kula mboten kuat, oh mandeg jantung kula ngrekoso. Kula caos pesa. Nggih pripun, Nggih? Ing mapan wonten lan taman kadilem menika jebul Bagong. Lho. Sinten? Wis kaget kok urung krungu. Namung sero tok. Wah. Ngaten nonton tangan kula. Headsete dicopot. Oh iya lali aku. Ngrungokke apa to? Lali janjine. Oh. Lagu kaya ngono kok diapalke ra. Sinten, Gen? Bagong. Lho, lah dalah. Jaja muntap lek tetap. Manat lat-lat dipanus manical. Dados Bagong mancing kados durat moko. Nggih. Dik Pate. Pripun? Kurama ketapke. Nggih. Bagong bondo tangane kincung sikile. Katur kana Prabu Duryudana medi tugel kulune Bagong. Oh nggih. Kumawani. Semangkean. Kewanen. Amin dajate kene kok. Oh, mlebu Taman Kaputren. Monggo Dewi Banawati kuwi mesti kaning para putri lha kok dadi Bagong kok. Wah, kegeeran bocah iki. Nggih, nggih. Pun mangkat apa ampun kan kesuwen. Oh nggih, ngestaken nyuwun pamit. Mama ngajo karo rasa dapat bapak. Oh nggih, ngestaken Dam. Walik wandek. Wong pinter ora kaya Bagong mlaku mundur barang kok wangun. Kuwale. Iya. Nek ora tok kandhane aku mundur terus iki mau. Iya. Ndara Kartomarma Dasar Purnyata. arep ngopo mrene? Lho sik kowe ora basa karo aku. Aku ki pangeran Pati. Kowe ming batur. Salah kowe. Aku calon Nalendra Ngastina. Entuk ketemu pirang perkara. Pirang-pirang. Entuk pirang-pirang aku. Separuh tak singgahke, separuh tak dol. Perkarane kuwi. Pirang-pirang. Aku ki wong kere perkaraku pirang-pirang. Utang duwe. Masalah rutangga duwe. Masa jawab aku salah? Ketemu pirang perkara ki dasarmu apa pawadanmu apa? Ngene tak omongi Kartomarma. Iya. Dewi Banawati, Prameswari negara Ngastina. Iya. Kuwi tresno karo aku. Lho. Tresno karo kowe. Asli yakin. Lah aku arep diangkat dadi ratu. Lho. Ratu ngendi? Ratu Ngastina. Yen ngono kareng gelimpangke Prabu Duryudana. Nek kuat. Lah aku aja minta pancal. Wong edan ra tatanan. Pancen wong edan ana sing tatanan. Nek tatanan dudu wong edan. Saiki ngene. Aku ngono. Lho. Iki jane iki omongane gathuk ora. Kowe mesti mumet musuh aku. Wah. Cah cerdas e. Nyepelekke ora. Ora nyepelekke. Kowe bali ora? Ora. Ora gelem bali. Oh, bila domongi wis ora kok. Dibaleni meneh ora gelem bali. Ora gelem bali ya ora bali. Aku tegel karo kowe. Masa? Kuwi dudu nggonmu. Ya nyilih sidela. Kowe gelem bali apa ora? Lho. Walik kowe sing kudu. Wah, Ndek, kowe sik sing ngomong. Ora. Aku sesuk ora gelem, saiki ora gelem. Ora gelem kendharak siramu. Ayo, jajal nang kene. Kartomarma karo Bagong menang sapa? Aja ngluputke aku yen kowe tekaning pati. Ayo nek pancene sapa pancen ana Bagong. Batur kok kemewat kaya regem jimat kaya wani bilat besi abang. Antem siramu pisan gletak. Tangyo. Yen pancen kowe digdaya Tangyo. Tangyo, kuwi panakawaning Semar kok wing sak jotosan tekaning pati. Ora serep nyawamu. Wah, semoga semute kene.
Kula iden. Kene wedi. Tapusi kaya ngono kowe mlayu Kartomarma. Ayo ngejak pirang dina arek aku iso mateni aku bumi langit tangkep Kartomarma. Pinterindo. Ajeng perang lho. Kok ora perang apa? Wah memungsuh Bagong kok mundur. Sampeyan mboten ngerti tandange Bagong. Jiji. Gilani. Lah piye ta? Perang kali kula tak antem ora dirasake, bareng gelem males nubruk awak kula. Apa member rayu kok didilati. Aja domong-omonge kanca-kancamu ndak ora gelem perang. Engko tak omong-omongke. Swatama mboten mawon, Man. Lah, tenan ta. Durma Gati mboten mawon. Citraksi mboten mawon, Man. Timbangane didilati raine. Lu wong mboten mawon. Ora kajen. Mamang tandangi dhewe. Aku ya gumun, aku mesti wis mikir Bagong mesti gelut awur-awuran iki. Wis piye nek carane Dirsasana? Priyun? Maju ora le? Wah, nek kula maju sing kiper sapa? Iki perang ya, Nyuk. Ora bal-balan. Mungsuhe sapa, Man? Sidane sing nyolong teng Taman Sari sinten? Kowe tak kandhani aja kaget ya, nggih. Sapa? Sing didelikke Gusti Muayu Banowati. Ya kuwi sapa, Pak? Bagong. Non. Bagong. Non. Bagong. Bagong. Iya. Bagong Ponokawan. Eleng-elenge ra jamak-jamak. Kartomarma gelut karo Bagong, jarine Kartomarma ngantemi Bagong ora apa-apa. Le bales Kartomarma ditubruk didilati raine. Aduh, malah omong aku. Oh, jiji. Mulih wae. Iya to ya. Aku ki mengi ngomong malah omong dhewe. Anak Prabu Baladewa Kakang Durna. Pripun nggih, Pakde? Sampeyan kepasrahan nyekel Bagong napa mboten tumandang karo nek cara kula ngisini-sini. Manus-maning jajaran sukertan bawana iblis anak. Bagong ajeng kula tegeli. Nggih, monggo mawon nek ora ditegeli tak tumpan. Kula ajeng gawa Kyai Cunda Manik. Mun monggo arep gawa napa-napa sak karep sampeyan. Bagong, kowe ora gelem bali saka taman Kadilengteng Negara Ngastina. Apa kira-kira kowe kuat nadahi Cunda Manik, Bagong?
Wah, Durna gleleng. Nggawa drei. Kak bengkel lho ya saiki jake. Kok drei obeng kembang kok diatung-atungke. Kowe nek kira-kira mungsu aku nek gelem kewirangan ya maju Dur. Nek ora gelem kewirangan tak prenggake becik kowe mundur. Nek arep kewirangan, wo. Aja takon dosa aku sago mirang-mirangke karo kowe. Aku kok ya tau weruh pemandangan iki ya. Nendi terus kapan? Kok kaya tidak asing? Oh. Dik Pate? Pripun? Ampun mriki lho. Lah enten apa? Ampun mriki Dik Pate. Ampun mriki. Oh, kurang ajar kan. Raine pucet. Oh, kewirangan. Kewirangan pripun? Kula mboten cundha maneh. Nggih. Bayangan kula Bagong ngerti mati, ora bakal iso nadahi cundha maneh. Nggih. Bareng kula tekan rika. Pripun mbok diceritani? Kok Bagong niku malih jaran. Lho, Bagong. Nggih. Mongko mleding. Oh. Kaya tawon iki lho. Saking senenge sampeyan. Kula weruh kahanane jaran niku kaya bali jaman nom biyen. Bentuk ya ora kaya ngono niku. Nggih. Wis isin kula Dik Pate, isin kula tak bali teng Somakila mawon. Pundi? Sokalima. Kok Sokalima Somakila piye? Sokalima. Nggih kula tak wangsul teng Sokalima mawon Dik Pate. Nai mboten panjenengan menika mboten badhe rampung-rampung. Kula senganggaken dhateng anak Prabu Baladewa. Bagong. Ora kena diprengake becik. Ora gelem bali marang bali wis mawon aja takon dosaku mentolo karo glandang nenggo lembut atimu marang. Jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pangestungkara. Telih Mandrajala Dewa. Nantang karo Prabu Baladewa ora gawe kewirangan. Bato Koko Prabu sampun ngatur menawi Prabu. Koko Prabu nyuwun pangapunten Bato. Koko Prabu sampun dipun pejahi. Kula nyuwun panjenengan sampun nekaken dhateng pun Bagong latri sabar Bagong sampun dipun pejahi. Uise. Jagat Dewa Bathara. Wong ilahing. Yai Wanawati. Wonten maring adawuh. Ngopo kowe nangis nang ngarepipun Kakang? Inggih, badhe mun jatur. Apa sebabe kowe arep mun jatur nang ngarepipun Kakang? Pun Kakang. Badhe mun jatur, mun sampun dipun pejahi Bagong. Kosik to Cahayu, sawangen pun Kakang. Terus pundi? Mbok dirungokke suarane iki. Kasta cirine wis jelas lho. Lho, Pak. Napa mriko Bagong? Ah jelas. Lho kok iso dadi Baladewa? Oh dadi apa-apa iso waton ana ragate. Santai wae. Lah kersanipun kados pundi kok wujud Baladewa? Arep kanggo nandingi karo Prabu Baladewa men isen mungsuh Bagong. Minggih lho. Ngasuh kono. Inggih.
Inggih. Kados. Inggih. Ya, inggih. Ceramas. Inggih. Men wangi rambutnya. Ambu ampek ya rambut. Men supaya wangi. Inggih, iki tak dawuh. Siram nganggo banyu anget. Inggih. Ayo, Banowati, kula wonten dawuh goleke gaman. Oh inggih. Kanggo ngembari karo Prabu Baladewa. Inggih, tak dawuh. Menika. Iki rak hanger. Sanes menika celuret. Oh iya, ning kok kaya ora wangun Baladewa. Liyane. Inggih. Menika. Iki apa Banowati? Mohon perhatian. Pengumuman besok Minggu kerja bakti. Patopan menika petel. Oh tak kira corong e. Ya sorry ora ngerti. Menika kemawon. Prabu Baladewa iki nata mandura. Raden Kokrasana. Menurut beda. Inggih. Ayo tandangana lekane ati. Panuswaning jajaran ate iblis lan iki sapa iki? Aku ngedhep kaca iki piye? Tepungke wae. Narendra Mandura Prabu Baladewa. Lho, edan. Edan iki ora edan iki tenan Baladewa tenan. Lah iki suarane kok iki ra Bagong iki. Oh. Lho kok dadi Baladewa? Lho kesewan sandangan wayang wong. Ora edan. Iki kowe ngembari karo aku. Tak kembari wae. Mati dening Nenggala. Mohon perhatian. Mohon perhatian apa? Aku duwene gaman meng corong iki. Wis gelem iki ra gelem ya. Wah, mati teh, mati bareng e. Wah, mati. Iya. Wah, rata. Wah, setan rata tangan Panuswaning jajaran. Wah, iblis. Ing atase Nata Mandura Prabu Baladewa dikembari karo Bagong. Ing atase aku piyayi mung dikembari karo kere. Yo. Apa mbok anggap aku kalah tekan semene? Ora kandhake juraganmu mbok dadine Bagong. Batu-batu kan. Ngaturaken panuwun dene sampun damel tentrem taman kadilengleng. Ya, Banowati. Ora dadi ngopo, ning kowe ngerti. Mara kaki sawangen keringeting pun Kakang. Ingkang dileweran. Nganti kaya apa kae jenenge? Batu-batu ora ngerti arane kok senengane gawe ukara lho. Apa? Kepala dineres. Kepala. Klopo dineres. Heeh, klopo dineres. Inggih. Ayo aku dipeteki Banowati. Batu-batu kan. Kon njur ngadi-adi to. Kowe ya ora jeneng ngadi-adi. Ya ora wujud ngono iki kula wegah. Sampun ngantos wujud kados mekaten menika kula wegah. Wujud ingkang saknyatanipun kemawon. Oh iya, aku ganti. Iya. Ngene iki kowe luwih seneng to? Ngoten menika nek mijet iki ora akeh-akeh. Wong sikile ya cendhek, gegere ya kandel. Rasa nggo tangan nganggo linggis. Men mudar, heeh. Ukaramu ki ora iso ketemu nalar. Nek ora apa-apa, gane kowe tetep tresna karo aku, Banowati, ayo gek mundur. Iki para wayang-wayang adegan kedua wis padha siap-siap. Mekaten, ayo mundur. Gek diteruske critane. Monggo kula dheraken. Heeh, Banowati, sayangku, cintaku.
Sarawu Paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang rayi ngaturaken pambagi panakrami Koko Prabu. Iya, Kyai. Kula tampi karya bombong raos sing manahipun ing Ngraka ing Darawati. Namung keparenga kula ngaturaken salam taklimipun ing Ngraka kunjuk ngersa Paduka Yayi Prabu. Kula pundi Cundaka Panglingga Murda. Amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu. Kresna kakangku. Aku ngaturake basaku katura. Dimas katahipun Kakang Werkudara tak tampa. Siadi atur bekti kalawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang ing Darawati Tampanana. Ndak gegem dadiake jimat prayogakno nggon mlenggah. Iya, Yai Werkudara kaya wis ora kepenak prapanipun Kakang ing negara ing Ngamarta. Koko Prabu. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Arjuna tak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana, Kula mendingga jimat paripin dayanana ing kasantosan. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya kembar. Nek kula sedewa ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe. Menika kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Koko Prabu persasat kadidening entosi sineming palapa gabus kumambang ing Sila Kresna. Dupi Paduka kepareng tedhak wonten ing Datulaya Praja Ngamarta. Kadidene lumampah wanci peteng kepapak obor sastra biar padang trawangan raos sing manah. Ngemuti sawetawis wekdal kula mireng wewarta ingkang sumebar wonten saindenging jagat negari Ngamarta ngantos dumugi wonten talinganipun ingkang rayipun Puntadewa. Perkawis menapa Yayi? Miturut umbyaking para kawula dinten sakmangke peranganipun Panakawan ing Pandhawa inggih menika Panakawan negari Ngamarta. Wonten salah satunggiling Panakawan ingkang nandhang raga. Tegesipun nandhang gerah Koko Prabu. Lho. Salah satunggaling entawasipun Panakawan wonten ingkang nandhang raga kasinggihan mekaten. Mongko sareng kula taliti jebul aturipun para kawula bilih ingkang nandhang raga kala wau inggih menika pun Panakawan Bagong. Bab nyata lan botenipun kula dereng nakyinaken. Namung emuti bilih para Pandhawa menika wiwit kuncung ngantos gelung, wiwit jabang ngantos celaprang dipun gulawentah dening Panakawan. Mila menawi ngantos sakmangke kasunyatanipun mekaten tuwin para Pandhawa mboten mailu dhateng kawontenanipun para Panakawan duk nyana cerak nyana sami mestani yen to punta sakadang menika mboten ngertos dhateng lelabetanipun Panakawan ingkang saestunipun Puntadewa inggo sakmangke ngantos dumados Nalindra menika inggih krana ageng lelabetanipun Panakawan Koko Prabu Lersai. Malah saking pamanayoginipun ing Ngraka ing Darawati dinten sakmangke gandeng bukti nyata lan botenipun mun salah setunggiling Panakawan menika kala wau nandhang raga saenipun menawi Paduka Yai Prabu tumunten tedhak wonten ing Karang Kadempel. Niti priksa dhateng menapa ingkang lelampah wonten ing Karang Kadempel. Bola-bali aku wis matur karo mbarep yen to tak dherekake tedhak ning Karang Kadempel wigati nyatakake marang kabar mau. Nang yen to sing dawuh dudu Kresna kakangku mesti mung bakal diwenehi wangsulan ora ngepenake ati. Mula dina iki mbarep kakangku ora usah dadak sangga runggi. Ngendikane Kresna supaya mengkono padha karo sing tak aturake. Mula ayo tak dherekake budal nang Karang Kadempel nyatakake kahanane Panakawan. Apa pancen kepara nyata salah sawijining Panakawan ana ing nandhang raga. Yen to kateman mengkono Werkudara Janaka mbarep apa dene kembar aja nganti ora mbelani sarta ora menehi bebantu lawan Panakawan mbarep kakangku. Rekat lampahing rata tanpantara prating sukun ing argaram kang tumingal. Dereng ngantos paripun sami Mbah Wacana. Kasaring kemlajan masang tebian nenggi nata ing Mandura Prabu Baladewa. Dupi prapting Datulaya karya kagiat nata ing Ngamarta miwah nata ing Darawati tuwin sangya para Pandhawa. Koko Prabu damel kagiat raos sing manah rawuh Paduka wonten negari Ngamarta.
Sumengko kados mekaten menika wonten paridamel menapa? Koko Prabu wonten menapa? Wah, bule kakangku eneng apa? Koko Prabu wonten menapa dene Paduka rawuh? Wonten negari Ngamarta sumengko kados mekaten. Ya Ji. Wonten timbalaning Ngadawa. Kresna, iya wonten dawuh Werkudara. Bule kakangku piye Janaka wonten dawuh Koko Prabu. Sawanipun kakang negara Ngamarta iki bakal ngabarake kahanan sing ora kepenake ati. Liripun kados pundi dene Paduka paring dawuh mekaten. Yayi kula nuwun pamunten. Nalika semanten ingkang Raka sowan dhateng negari Ngastina. Tinimbalan dening Kyai Prabu Duryudana. Mboten ngertos dodok saling perkawis tumuntun kula dipun ajab arembagan babagan perkawis. Yai Ratu Banowati anggenipun sawetawis radi benten tandang tandukipun lawan Rai Prabu Duryudana. Bab perkawis menika kula mboten tumut-tumut nanging sareng wonten aturipun mban saking Taman Kadilengleng. Ingkang munjo atur bilih Yai Ratu Banowati ngingitaken satunggiling priya mapan wonten ing taman. Tumuntun kula nyatakaken wonten ing Taman Kadilengleng. Kados menapa kejot raos sing manahipun ing Raka ing Mandura. Jebul piyai kakung mapan wonten ing Taman Kadilengleng menika tasih panakawanipun Paduka Yai Prabu Darmaji. Koko Prabu. Paduka paring dawuh jebul ingkang mapan wonten ing taman menika tasih panakawaning para Pandhawa. Nggih, kasinggihan mekaten. Lajeng sinten ingkang wantun damel wiranging para Pandhawa. Panakawan kula sinten ingkang wantun damel kucemasmanipun para Pandhawa Koko Prabu. Lajeng wis Yai. Panakawan negari Ngamarta panakawanipun kadang-kadang kula para Pandhawa ing mapan wonten ing Taman Kadilengleng menika boten sanes kejawi namung Bagong Yai Prabu. Koko Prabu. Nggih. Nuwun sewu Koko Prabu menika ngendika kanthi gak dasar kasunyatan Aku weruh dhewe. Malah aku ingkang budidaya nyekel karo Bagong pengajap tak aja aku ning Pradata Adil negara ing Ngastina. Merga Bagong wis nerak pacak nerajang perbatang. Nerak marang hukum ing Praja Ngastina wani mlebu jroning Taman Kadilengleng mongko tanpa panilaian Prabu Duryudana. Bagong tak cekel nek ngerti ya. Wah, lah kok ngedapi-dapi temen Bagong mirang-mirang kepun Kakang. Dikroyok Kurawa bubar mawut. Barang sing maju Begawan Durna ya mundur. Barang pun Kakang sing maju dikembari. Apa tumon ing atase Bagong kok malih wujuding Baladewa nganti kewirangan aku disoraki para kawula sak negara Ngastina. Janaka sampun bidal. Ben, wis ben, pateni karo Janaka dhewe wis ben. Isin aku duwe abdi jenenge Bagong sing wis ngucengake asmaning para Pandhawa. Nanging menawi menika mangke kelaman dipun pejahi kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Menawi Kakang Semar Murina mboten trima pejahipun Bagong menika mangke sinten ingkang badhe menggak dukanipun Kakang Nayantaka. Perkara aku ora ngerti. Sing baku aku ora nrimake yen to Bagong nyamah asmane Kyai Prabu Duryudana. Arjuna kula men maring adhawu. Aku ora maido kaya ngapa rasamu. Dene Kanjeng Koko Prabu Baladewa paring dawuh ana maling ingkang nganggebang lawan Kyai Ratu Banowati, mongko maling mau Durjana mau Bagong. Bagong kuwi abdimu. Kaya ngapa rasamu yen to kowe krungu sarta mireng ngendikaning Koko Prabu Baladewa. Kelepat tanpa pamitan kelawan wong tuwa. Nlonjong botol lakumu dumujuk ana ing Taman Kadilengleng. Niatmu piye? Kula sampun isin gadhah abdi naminipun Bagong. Niat kula Bagong namung badhe kula pejahi. Lho kose nek tok pateni apa njur rampung tekan semono perkarane? Nyatanipun sampun damel lingsem. Para Pandhawa ing atasipun Pandhawa menika gadhahi abdi. Teka pakartinipun kados mekaten Koko Prabu. Lah iya. Ning kudune kaya apal karo pambeganing Panakawan. Kudune kaya apal karo watekaning Panakawan. Bagong kok nganti kaya ngono kuwi sebabe apa? Karepe kepiye kuwi jane tok pitung dhisik. Aja agan tanpa pitung mengko mundhak keseluruh dalan sing ora bener lho Janaka. Sampun boten saged ngampah dhateng.
Mubal babaling kanepson kula krana kula mireng pangandhanipun Koko Prabu Baladewa. Mila sakmangke nadyan kula nuwun sewu kathah kendhanipun Paduka Kanjeng Koko Prabu paripaksa sagedhagan menika kula boten badhe andhahar pangandika Paduka Koko Prabu. Terus karepmu Arjuna Janaka oh. Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Ya ora mokal wong sing digebang Yai Ratu Banowati. Mongko Kresna ngerti seri-seri atine adhiku lanang Madukara ya, Yai. Yen to pancen wis wegah napa marah nampik pitutur becik ora teka dikandhani nek ana apa-apa sangganen dhewe Janaka aku mung ngulatake saka kadohan. Ndara kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den. Ya Semar ndak tampa pangestu tambanana nggih. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Ndara. Ya Nala Garing ndak tampa. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Den. Ya Petruk ndak tampa. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Ndara. Ya Bagong ndak tampa. Sumengka pangawak Bajra tindakipun sajakipun kaya namung wigatos Den. Enten apa? Napa ajeng nganti ingkang abdipun Semar sak anak-anak kula nderekaken Ndara napa dos pundi kula aturi paring dawuh Semar kula aku tak kandha karo kowe ya Semar nggih pripun kok semune rada wigati ora ngira babar pisan lamun dina samengko ana salah sawijining anakmu ingkang gawe wiranging para Pandhawa sinten napa Gareng napa Petruk napa Bagong kowe tak kandhani kowe tak jarwani Kakang Semar salah sijining anakmu wani mlebu ning taman Kadilengleng negara Ngastina nggih bang kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati apa kaya ngono kuwi patraping Panakawan apa kaya ngono kuwi tumindak sing ora mbebangeri marang asmaning para Pandhawa lah niku wis kliwat saka ora becik banget nek carane kaya ngoten niku. Kula ora sudi duwe anak sing wani tumindak kaya ngoten. Sinten Ndara? Anakmu Bagong. Ganggong. Apa? Kowe iki ngapa ya, Mir? Nata isirahe anake sampeyan ae dhewe. Bagong kowe kok setan kowe. Kok kaya ngono kelakuanmu iblis kowe. Bagong kowe ngisen-isenke Bendara ngisen-isenke kulawarga. Gong. Sembrono ya sembroning ora kaya ngono itu kok banget nek sembrananmu kaya ngono kuwi. Sek. Kosiye. Ada apa? Aku ora guyu. Engko ndak ming tok jak sembrono. Ada apa? Ana apa? Ndaramu tekan kene ngendikake nek kowe tumindak kurang ajar karo ndaramu Banowati. Mir, sapa sing ngomong ngono? Ndaramu Janaka. Gus. Agus dungkul kowe. Ndara Janaka? Piye? Sampeyan iso ngendika kaya ngoten niku dasare napa? Ampun wonten paring pangandikan sing boten wonten nyatane lho. Niku mboten bener kaya ngoten niku. Sing paring pangandikan Koko Prabu Mandura, Koko Prabu dhewe ingkang adu arep karo kowe. Malah Koko Prabu mbok gawe wirang. Bagong, aku isin duwe panakawan kaya kowe. Bebangene. Ora sing bantu aku siji lho. Kula niku teng karo Bendara. Terus wajibe aku ingkang matrapi paukuman karo kowe. Paukumane Ndara Janaka? Kowe tak pateni. Ya trima mlayu ora salah apa. Piye, Pak? Pripun, Pak? Piye, Pak? Aja meneng wae Ndara Janaka nek ngono kae tegele ra jamak-jamak. Engko bakal nek disuduk piye, Pak?
bingung. Ndaramu lah kok pono ning pancen lupute Bagong wis ora iso diapura. Iki piye ya? Piye tra iki lakone iki tra? Aku dhewe ya ora ngerti. Kowe kok meneng wae. Makler ya aku. Setan ora ana kanan kaya ngene kok isa-isane turu lho. Oh turu kira ngrembug karo kahanan. Dinteni wae nang negara Ngamarta desa kaya. Cilaka iki wis iki sing jeneng disebutake ora mangan angkane ning klethos pelok. Apa ki jenenge? Aku sak ngrungokke nganu ae lho wong ngomongke apa jenenge saloka-saloka sing apik ngono lho. Ora mangan angkane gabul pulute. Edan tenan. Ah wis monggo Ndara Janaka wis nesu karo wong wis ora. Apa jenenge? Aku kerep lali ta iki. Pandang bulu. Kowe iki nek ngadani wayang ora guyu-guyu. Marane aku melu guyu ora pandang bulu. Kenapa bulu dipandang? Nek ora mlayu sifat irung rekoso urip ulane. Sing jeneng sial ngene iki. Rekae mlayu ngidul bablas jebul segara. Wah, iki nek Ndara Janaka tekan kene, arep mlayu nanti kowe Bagong. Kowe ketemu karo segara, kowe ora bakal nyemplung segara. Nyok tampanono zlep. Aku wis semelang ki nek ditusuk, ku nek terus dinengke wae ora apa-apa. Nek nganti krisik di ngono-ngonoke. Wah, kena ngusus lara tenan. Pedhot ususe mati tenan aku. Wes. Piye ya? Saya cedak. Wes. Bangane aku urip ya ming gawe sastra wirang. Nyemplung segara tak ikhlaske patiku. Titip anak-anak ya Aku kok kaya tresno karo kowe. Aku ora iso ninggalke kowe. Atiku tersentuh. Aku ora kene ora iso pamitan karo kowe, aku arep golek dalan ning pati. Aku menyawang fotomu. Ning nggon mata wis suwek. Dadi kowe kaya picak. Ora apa-apa ora apa-apa. Titip anak-anak. Aku tak nyemplung segara golek dalan ning pati wae. Ning kok nek aku nyemplung tenan. Blung. Pamane lho iku pamane. Terus kok kemambang ning banyu ndul. Ya nek langsung mati. Nek dipangan ikan hui. Ikan hiu ndeng kok hui. Ya nek nggon lemangan langsung putuh. Nek weteng tok. Ngono. Ora mati lara kena banyu perih. Wah, wis cilaka. Ya nek aku le nyemplung ki kolorku ki kenceng. Nek kena ombak terus copot dhewe. Cokot karo piranha. Letus. Nggo ndas tok. Maksudnya ndasku iki lho. Apa ora lucu? Wong kok tanpa sirah ra ya. Wah, wis janeng ya wis men. Wis bangane ngrekoso nyemplung segara wae aku. Uyut.
sithik iso renang. Iki jenenge enggak. Enggak kira bakal kelelep wong sikile ngisor mancal-mancal. Aku nek enggak nek kesel mati kesel iki aku. Moko segara jembari ra jama-jama. Setan ki. Waduh. Tak kira iwae. Tak singgol kok ambyar. Dalah. Lah kok ora pangling mula segara hawane panas. Akeh Burontaya ing padha sambat-sambat walah kecemplungan Bagong. Kemambang mbok mati mbok urip ya tak saute tak ajake ning gisiking samudra. Kowe jati ambruk. Semene gedene iki. Weluh ndek mata bareng. Apa iki sing jenengke nganu apa ya? Kura-kura. Jagat Dewa Bathara. Weh, sanguson sistem. Dalah. Sik. Cengengesan. Bagong. Kowe sapa e? Lho, ora basa karo ulun. Oh, kowe ulun. Ulun iki dudu ulun. Wah, tak tonya kowe. Terus kowe marai bingung iki. Mau muni kowe takon marang ulun, berarti kowe kan jenenge ulun. Kita ora dong. Kita dengkulmu mlocot. Aku Bagong dudu kita. Ngene Bagong. Ngono. Ngene. Kita tak kandhani. Ya diundang saiki kita. Narto kandhani. Lho, kita ki kowe. Paham. Wis ngerti nek kita ki aku. Kowe ulun to? Iya. Lah, wis dadi yo, arep ngomong apa? Ulun kandhani. Lho kowe piye to arep ngandhani awake dhewe? Ulun iki dewa. Dewa? Iya. Ulun dewaning samudra. Wah, sing tunggu segara. Iya. Kita mbuya ngerti. Wis ngerti kok sik mboya. Dikandani kita. Kita ngandani mboya berarti kita itu ngerti karo mboya. Ngapain kok petite tekan sirah barang? Ulun buyer. Pripun? Panjenengan pukulan to? Iya. Ah, kene ngerti. Pukulan sapa? Pukulan Sang Hyang Baruna. Lho kok kaya bis. Rodane endi? Bagong wis. Pokoke nek urung bubar urung arep leren lek Banyol. Iya. Ulun iki Sang Hyang Bathara Baruna. Bagong, ulun bakal takon rawan jeneng kita. Kita ora ono. Kita kuwi kowe. Apa to sababe jeneng kita nganyut tuwa ana ing samudra? Nganyut tuwa ki apa? Lalu kepengin golek dalaning pati.
Ora ketemu e. Golek dalaning Pati iki angel. Penak golek dalane. Burung. Lagi arep ngono kae diwaya. Kaya do pinter-pinter. Sole kan barang dolopi mi. Merga nganu pukulun. Kita sampun mboten saged gesang wonten ing Madyapada. Iya. Amargi kita menika bingung pukulun. Iya, iya. Kita bingung karena kita dipunarani dening Raden Janaka. Kita menika tumindak mboten sae kalian Dewi Banawati. Ya, padahal kita mboten berbuat seperti itu. Iya, Bagong. Nggih, pukulun. Pripun? Sampeyan ra iso gagas lelakon sing dilakoni dening kita menika ta? Mula terus kita golek dalaning Pati. Mekaten pukulun. Ulun ingkang nyelametake lawan jeneng kita. Niki kula malah bungul. Gumun kok bungum. Kula malah gumun pukulun. Kok dadi kita kok mlebu teng jero banyu kok mboten iso keplebeken. Saka daya ulun. Wow, pinten bot? Lho. Daya ulun ki kekuatan ulun. Kekuatan ulun sing dipaniki marang kita. Iya. Sip. Kita ulun kandhani. Napa pukulun? Bisik-bisik napa seru? Seru wae. Nggih. Napa pukulun? Kita kudu bali marang jagat Padang. Ya nek ana lampune. Wis Bagong wis. Kita kudu bali marang jagat Padang. Tegesan, tegese barang pakaryan biyen e. Sanjuki tegesan aku. Nanging kita aja wujud Bagong. Terus Ulun dandani. nah elek tak tonyo lho pukulun. Kula gelem didandani ning kudu apik. Mergo kula niku wis elek, didandani ya elek mau lho. Bakal apik ulun ingkang dandani. Ulun paringi busana. Kita kuwi kok nganggo kathok kolor kaya mengkono. Anu pukulun apa? Kebiasaan. Oh iya. Ulun dandani. Wujud menapa? Manut karo jeneng ulun. Ula. Ora. Menurut kula dandani sono apa? Wis manut lan jeneng ulun, kita ulun paringi tetenger lan ulun paringi pusaka supaya kita bisa mateni Bagong kang mapan ana negara Ngastina. Weh. Berarti Bagonge loro. Iya. Kita-kita. Kita. Iya. Keparat. Panos maning jajalanan. Gugu karepe dhewe. Dusdruk. Semalane naglag-lag bumi. Terus sinten niku sing membol dadi kula? Pukulun. Ulun mboya bakal njlentrehake nanging kita iki kudu nyambut gawe dhewe. Oh iya siap. Sagu, kita ulun dandani. Siap sendika ngestaken dawa. Siap, Bro. Pukulun ampun ngelucu sama niku dhewe. Malah siap gerak barang. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winayu ing asepi sumimpen talanging kalbu pambukaning warana Bagongan limet enteng kleru. Wus. Kula wujud napa Ulun? Kita wujud satriya bagus. Tan Prabidu ya Raden Janaka. Mudiar kowe. Angus asik ronda-ronda. Ketemu tak takoni, nyuwun kagungan garwa Mbak Dereng. Sing kakung anu bojo kula sampun pejal, langsung tak kedhepi cening. Kita ulun dandani bagus kuwi supaya kita mateni Bagong kang mapan ana negara Ngastina. Kita mlaku tapa ngrame. Aduh nggih Setika. Wah kudu golek tempolong iki. Nggo ngopo? Anggene tapa ngrame ya dombreng. Tapa ngrame iki tetulung marang sak pepadaning urip mongko tanpa pamrih. Sendika.
Ulun paringi wujuding pusaka. Menapa Bu Ulun? Arane watu gumuk. Napa? Watu gumuk. Sing cepet, gumuk ngoten. Wegah ulun dewa kok didhawuhi. Niki Bu Ulun. Iya. Kancing gelung. Ora ana. Nggih pun. Sak wae. Iya. Lajeng kita le minggah wonten kayangan pripun ulun? Ulun mapano ing Pethit ulun. Pethit sing pundi? Pethit iki lho. Iki Pethit. Kula mancik mriku Ulun uncalke tekan dadaratan. Sendika ngestaken dawuh. Lho piye? Piye jengkolmu kowe? Daratane iki kono kok mlayune rono. Tambah jero. Rumangsa ulun kok ming menungsa kaya ngene kok. Mula kita madhep rono. Nggih. Wis tata-tata. Sampun Bu Ulun. Ulun uncalke. Kita kuwi rung tak paringi jeneng. Oh iya. Lho kok merangkul dewa. Lakon kok lali. Ulun paringi tetengel begawan godho gitik. Jare bagus. Pendhita ning enom bagus. Ya ora masalah. Begawan godho gitik. Wis ulun uncalke. Nun niki ngestaken dawuh. Sura merata jaya merata imbang yen padha-padha. Sapa sing arep kira-kira memirang karo aku? Tak cedhakane negara Ngastina kaya ngapa kahanan. Janaka kula wonten paring adhawuh. Ndak sawang kowe ngoyak-oyak Bagong kasinggihan mekaten. Lah terus Bagong piye? Koko Prabu. Kula sampun boten gadhahi raos kecalan. Bagong lalu mlebet samudra. Lho. Bagong lalu mlebu segara. Inggih kasinggihan mekaten Koko Prabu. Tumindak tanpa petung dikandhani karo wong tuwa nanging kowe ora nggo gumara. Coba sawangan kaca paisan iki Arjuna. Mara gage sawangan kaca paisan iki. Pundi Koko Prabu? Iki to. Gunakna permana jati netra batinmu gunakna sawangan epek-epek pun Kakang. Ing kagiat risang kapirang rinangkul. Rinangkul kinempit kambit. Dosang reknaning bawana panus maring jajalan katone nyemplung segara jebul malah mingguk dalan mapan ning taman negara Ngastina kendharat maning sarupa Bagong. Sumene nek masake aku aja bayem ya. Inggih. Batu-batu sebabipun menapa? Ora patek doyan. Wis pirang-pirang dina mapan nang kene kok ming kangkung bayem. Padake sapi.
Nyun papunten ki Lurah, mangke menawi kersakaken menapa-menapa kula kartemtu badhe ngladosi. Iwak lah saora-orane. Nek ora ana iwak ya ngethok sandal jepit kae ra. Digongso lali mamah sak kayange. Batu-batu panjenengan kok ngendikane kok mesti sarwa sembrono lho. Kakang Bu, kula ingkang sowan Kakang Bu. Dimas Janaka. Inggih. Ana apa Dimas? Mboten nginten babar pisan. Menawi Panakawan kula mbebangri asmanipun para Pandhawa tumindak ingkang boten sakmestinipun Bagong menungsa sing kaya kowe. Tendhawa Ndara. Kena ngapa kowe mapan ning Taman Negara Ngastina? Yang-yangan. Aja edan. Mboten edan mang takon to pasangan kula. Kakang Bu, menapa dipun aturaken Bagong menika leres? Batu-batu wis gedhe pangalpuramu ya Dimas. Yen to satemene atine Banowati saiki wis wutuh tak caosake marang calon guru lakiku, Guru matematika. Iki menika badhe kula sembah kan badhe kula sungkemi namung ki Lurah Bagong. Nyuwun pangapura ya Dimas. Kakang Bu. Lha kok dados mekaten lampanipun Bagong. Oh ingkang malikke blate Kakang Bu Ayu Banowati. Janaka ora trima. Ditenono aku ing bakal merwasa lawan kowe nadang dialing-alingi Kakang Bu Ayu Banowati. Aku ing bakal merwasa karo kowe. Wah, ganggu terus bocah. Wah! Ayo. Piye Janaka? Leres. Bagong mapan wonten ing taman. Terus kula mutaken boten purun badhe kula cempalani Koko Prabu kula dipun getak Bagong saged kuntal saking lebeting taman. Kandhani kok ngeyel kowe kuwi mula aja sok kesusu. Lajeng sakmenika kados pundi? Wis ora usane ndi-ndi. Iki mengko ana pawongan teka ya kuwi bakal gawe padhangan Negara Ngastina. Lan bisa madhangke kananing Nyai Ratu Banowati. Koko Prabu kula nderek paduka kanjeng Koko Prabu. Ana pendhita tuwek keklek mlaku kaya wis ora kuat. Rambute brondol sapa? Ora ngawur kowe. Bagus tanpa cacat. Guaya tejo pamulu jenar kaya kencana. Jati kencana. Wong iki sajake rada edan. Edan dengkulmu mlocot lur. Karo ratu kok ngontake dengkulmu. Kowe iki sapa? Pandhita Klayang kabur kanginan. Mendung kebaraten. Ngendi tibane? Ya kuno ing paman dunungku. Sapa jenengmu? Takon marang kita. Lho. Aku iki takon karo kowe. Oh iya Dik, lali aku wis ora dewa niki. Takon marang aku. Ya, Begawan Gada Githik. Melu guyu. Ayo ben gayeng. Gada Githik Dasar ora nyata. Janaka Wonten paringan dawuh. ana pendhita tuwa jenenge Gada Githik. Kowe ora takon sapa jenenge adiku iki? Ora sudi. Ngopo takon? Ora tepung karo sing nang mburimu kuwi. Iki adikku, Adimu sakaremu, kakangmu sakaremu apa peduliku? wangune sajake kowe mendem rasa ora penak karo adikku. Ya ta? Ketara ora gelem tak tepungke. Tunduk pulpen wae. Cekat-cekat. Yo. Karemu ngomong nyegat aku. Aku arep njaluk tulung. Wah, mung biasa.
njaluk tulung jilih biasa. Kata-katane kita ya apik, ngalem-ngalem ra urung. Nek aku sini sik. Biasa. Sok seminggu tak balik. Ora usum ya. Wis kulino ngapusi kok dapusi ora. Aku kok kaya apal to karo guyonane bocah. Ora macam-macam. Urung wancine kok wis dapalke. Sapa iki nyolong rokokku? Aku njaluk tulung karo kowe. Njaluk tulung apa? Ana maling ning negara Ngastina. Mbok dikandhake Rama. Rama sapa? Lho, Rama. Ana maling. Wila apal tembang barang ketoke kok saya apal aku. Saya wis ngetarani dhewe aku. Kowe ning negara Ngastina nek kowe iso nyekel maling sing jeneng Bagong ning negara Ngastina, kowe njaluk apa tak turuti. Asli, tenang. Aku njaluk patine wong bagus ning mburimu kuwi. Lho. Iki adikku arep tak njaluk patine. Wis ora iso. Gelem ora? Gelem. Tenan? Heeh. Ngapusi titenono, katutke dosane. Endi menungsane? Ning Taman Kadilengleng. Taman Kadilengleng karo Taman Sari ngendi? Taman Negara Ngastina, cak goblok banget ora. Taman Kadilengleng iki Taman Negara Ngastina karo Taman Sari beda goblok. Iya ya Taman Nyang. Ora. Iki sing gawe nasibku sengsara. Lho sapa iki? Waduh. Semi suarane padha. Rupane ya padha, suarane padha. Padha wae. Kowe ra edan. Mulane kok uripku ketoyong-toyong nganti cemplung segara barang. Iki manungsane ora waton bisa ngucap. Wah, jan wis. Ora iso dirasake iki nek carane ngene. Sing ngomong sapa ora ngerti mongko iki disiarke radio. Konco tani. Ini karo ponco petani. Kowe arep ngapa kowe? Kowe wani gawe kisruh negara Ngastina. Kowe sapa Begawan Godhog Githik? Bakal ngrampungi nyawamu. Mati dah aku, mati bareng tak wujude. Perang cara dalang-dalang biyen ngono kuwi ya Mas. Wis serem banget iki. Esuk-esukan cah-cah do nangis kabeh wis. Mengene iki mbok yakin. Mbok sapa wis to? Bapakku ben. Amu. Kowe esuk-esukan mesti saur-saurane jangan bening. Saiki kok kowe mung jenang. Perbedaane wis akeh banget perbedaane. Iki cerewet bae ngopo to kowe? Sangen-sangenku dhewe kok ngopo? Ucap kacarita. Kemlawi astaning Begawan Godhog Githik mendhet pusaka inggih menika Sela Gumuk den tutukaken wonten pustakanipun Kilurah Bagong. Ical wujuding Kilurah Bagong nenggih Gandharwa sapu jagat ingkang tenggo ringin kurung negari Ngamarta. Begawan Godhog Githik ilang wujude babar Kilurah Bagong. Pendhita mau wis babdar Bagong kok melayu. Kresna kok kaget. Lah wong sing jeneng wong kaget ki ora kanyono-nyono kok teratapan dhewe kok.
Niki sing dadi Bagong. Oh, iki to. Inggih sinuwun. Lah wong kowe iki rak jem sing tunggu ringin kurung negara Ngamarta. Kasinggihan mekanan. Lah ning ngopo? Namung dipun timbali. Gusti Ayu Banowati tuwin dipun dawuh supados mimba wujudipun Bagong. Sik mono, sok meneh. Oh, Ndek. Sok meneh ki ora ngono kuwi. Gawe kucemas maning sun. Aku ki wis berbuat apik, berbuat becik. Oh, sak penakmu dhewe. Konjur terus piye iki maksude? Jlentrahe crita iki piye maksude? Kowe dadi Bagong iki terus maksude apa nggawa wahyu? Apa nggawa kanugrahan? Apa kepiye iki? Kudune rampung. Wah, kula mboten ngertos menawi niku. Ora jelas iki. Lakon ora jelas. Wis ora ana kudune kowe nggawa wahyu apa lah, wahyu tetean apa? Ngono kuwi. Oh inggih kula kemutan. Wah, gawe-gawe iki. Gawe-gawe men supaya ndang rampung. Kula namung dipun dawuhi estunipun Gusti Ayu Banowati anggenipun mekaten menika janjanipun namung nanjihaken katresnanipun Prabu Duryudana. Ngono inggih. Ya wis. Tak tampa. Mlebu to, Bagong? Masuk. Ya wis ora apa-apa. Wis kono kowe bali ana ringin kurung. Nyuwun pamit. Ande Bima kang Simonata ngesesma walindu lawan angin Kresna kakangku Werkudara piye? Bagong elek kono Sing luput dudu Bagong nanging sejatine ana ingkang memba Bagong. sapa? Jem sapu jagat yang mapan ning ringin kulung negara Ngamarta tilas patih Ngendraprasta biyen. Wah. Koko Prabu. Menapa sampun wis Janaka? Kabeh wis katon padhang ya mung ana siji-wijing kudu tok lakoni. Menapa? Kowe njaluk ngapura karo Bagong. Bagong. Nun. Njaluk. Apa iki? Njaluk ngapura. Mboten dados menapa, Ndara. Sedaya menika kedunungan ina lali salah apes intip lan mati. Iya. Sumene nek tumandane ampun ngantos sak kempenake dhewe nggih. Iya. Dipetung tuna lan bathine. Nek tuna ya aja didol, nek bathi ya didol bareng-bareng. Ora edan kowe. Iya, kowe ngapura karo aku. Ngapura. Iya, Bang. Semar anakmu isih urip. Wah, Bagong. Petro, anakmu isih Bagong. Gareng adimu kok senengane ora? Kresna. Kula wonten dawuh Prabu. Do nendi? Wonten mriki kok Prabu. Nendi? Wonten mriki kok Prabu. Aku lei. Iki menungsane sing ngelong Nyai Ratu Banowati. Mboten, sanes menika. Lho sapa? Ning menika jem sapu jagat ing tenggolinging kurung negari Ngamarta. Lho, jem sapu jagat. Inggih. Malik Bagong, inggih kok. Lah edan. Tak kung. Ya, nek ndodhok iki sing pas. Sampak iki Gondara Werkudara nyisihke Wadyabala. Wadyabala ngendi?
Wadyabala ngendi? Ora ana wadyabala kok disisihke. Nyilih ndase.